Biar bisa sesat ning karanyo ya Mas bisa sesat ning karanyo ya Mas patut namun pinulutan ring sesama maniman jarweng janmo janmo kang koncatan jiwa Gones nenes mitarani wong pramira mati ngrungkap pinakara Saciswa ya Mas Saciswa karane basa ngawala satriyaku langenan yang lagun terus yang kriya yang bisa garwa kang les kekes datistis sarama tetra kengrat satria ayo ya Mas ya Mas ya wis sekar mane-mane man sekar pepunden Sri Kresna kenes Lera puspita warnaning kusum ning Anu nggih, punika tawarananding kayuwangan Daksina Geni. Papan palengganing Bathara Brahma. Papan padhang tan ana soroting Surya. Peteng nanging bisa andulu. Nata ing mriku papan teduh datan wonten musik ing Samirana. Panggenan lerem tur tentrem. Anengging kang nembe wepasian langen asmara
Sang panengahing Pandhawa Raden Janaka kelawan Sang Bathari Darsanala kedadak kasarupraptaning Kang Rama kaya mangkono wijining pangandikan. Hanjrahing Kang Puspitorum kasiliring samirana mbret Rama Pukulun sarawuh paduka kula ngaturaken sembah sungkem kula kunjuk wonten ngarsanipun paduka Kanjeng Rama. Iya ya Ngger, putraku bocah ayu Nini Darsanala. Sawise kita ngaturake pangabekti marang pun Rama akarya suka bombong atiku. Kapenakna lungguhmu ya Ngger Darsanala. Kasenggihan Rama Pukulun. Rama Pukulun. Sarawuh paduka kula ngaturaken pasegahan Panakrami perbagi mugi kunjuk wonten sandhap pepada paduka Rama Pukulun. Iya ya Ngger putraku bocah bagus Arjuna. Wis tak tampa kita ngaturake pangabekti marang pun Rama, ora kliwat pangestuku wae tampanana Ngger. Kula tampi tangan kekalih kapundi wonten mustaka dadosa jimat paripih kula Kanjeng Rama. Arjuna, kula Kanjeng Rama. Kita wis sawetara wektu lenggah ana ing Kaiwangan Daksina geni kene dhaup lawan putriku Si Darsanala. Sawise kita ngasurake Prabu Sela Kedhing Selapura. Ingkang iku pun Rama ngaturake agunging samudra. Pangarsami Ngger kasinggihan Rama. Nanging sira iku satriya utama. Aja nganti lena ing kaprayitnan. Kita duweni kewajiban ngayomi kawula sak praja Ngamarta. Mula aja suwi-suwi anggon kita ninggal praja ya Ngger. Nuninggih Rama Pukulun putra paduka kula badhe tumurun ing Ngaracapada. Yai Darsanala pun kakang nyuwun pamit daya-daya tumedhak ing praja Ngamarta. Nuninggih kakang wilujeng lampahipun. Sing tuwa kumelun ngeneng biasa ngabase.
marang campo samyong medali keratut leteng kota tak tobat putraku ngger Brama aja kaget pun ibu ingkang rawuh nggih Kanjeng Ibu sarawuh paduka Kanjeng Ibu Pramani kula ngaturaken pangabekti kula katur ya Brama sak tampa tuwiba sapadha-padha Eyang Bathari Pramani putra wayah paduka kula pun tresnala ngaturaken bekti kula katur iya bocah ayu nini tresnala Brama kawula wonten tinimbalan ingkang dawuh Kanjeng Ibu tekaku mrene iki mung dapur sak nyatakake apa sak kabeh wis mbok tata kanthi titi lan premati Brama nggih sampun Kanjeng Ibu putraku ngger tresna lho kasinggihan Rama sakwise garwamu Si Arjuna tak utus kondur mring Amarta nindakake kewajiban kuwi sejatine mung dapur samudana Janaka pancen tak tundung alus saka kersaning Rama Pukulun Bathara Guru ya kuwi sira bakal didhawuhake kelawan putrane yaiku Raja Tunggul Malaya Prabu Dewasrani tobat nelas deneng ludira kawang-wang gegono bang sumirat om Kanjeng Rama saklawase kula dhawuh kaliyan Pangeran Harjuna ingkang dhawuhaken inggih namung Kanjeng Rama kula sampun kadung tresna kaliyan Pangeran Harjuna kok lajeng kula dipisahaken Rama Ger putraku bocah ayu nini tresna lho endi ana wong tuwa sing kuat nyawang putrine nyawang putrane kedarang-darang uripe Janaka kuwi mung titah sawantah mung derajat satriya ora duweni keparabon kita derajat dewa Bathari paugramu trah dewa kuwi kudune dhawuh kelawan trah dewa ger Rama dinten menika kula sampun mondhong wiji sejati kula sampun ngerbeni Rama tobat Sanala nadyan wis kaya mangkono kananmu engkang yang bakal tetep boyong kita menyang Tunggul Malaya
Dresanala manuta kengeyang Bathari Pramani nduk sira ora bakal kedarang-darang uripe kaya nalika dhaup kelawan si Janaka kagiat sang Bathari Dresanala tupi midhanget dawuh Sang Rama kaliyan Sang Bathari Pramani kadadak hanjelih sro sanalika dawah Kantaka Sang Dewi Dresanala brol lair punang bayi tobat Dresanala malah kepara wis resik ragamu Dewa Srani bener apa dawe keng ibu gegantamu anggonmu pengen dhaup kelawan Bathari Dresanala cepak kelakone kulup iya Dresanala mumpung wis resik guwa garbamu wis resik jiwa ragamu kowe tak bayang menyang Tunggul Malaya Dresanala piye mah bayi iki dikapake mangsa borong kowe Kang ya yen manut aku timbang besok gedhe dadi klilip aduh lambeku luwung serenake ya mangsa borong ngono Kang jagat Dewa Bathara karepmu kuwi piye to iki ana bayi abang lagi lair cengar kok mbok banting mbok idak kaya ngono ayo to Kang piye anggitku ora pegel ana bayi samene kok ya wis ngerti arep dipulosara wah berontak tanganku dicakot nganti gubrat keteh iki lho sawangan mripatku wah jan biajian kowe weh ora ayo mut biar kowe kowe Kang Bathara Brama astagfirullah Kakang Bathara Yamadipati. Piye sajake kaya wis kesel ket mau kami sosolan bae. Iya, Kang.
Kowe kuwi dewa tukang jabut nyawa mbok jabut nyang kene wae nyawan. Yo apike ngono ae di. Lagal. Manuta ya bae abang kowe tak jabut nyawamu. Wela. Oh, lah kok ngece sajae. Ngece piye to, Kang? Lah arti jabut nyawane kok malah kriyip-kriyip arep turu. Tangi kowe. Wela. Waduh. Di piye, Kang? Sing tangi malah kacuke. Masak tak ngakui sawangan dhewe. Kakang Bathara ya Madipati ya omongane kaya ngono. Weh. Lah bayi sakmene kok konokane sak terong ngono. Njajal tak delok. Kok aku gek salah delok. Lah iki tak deloke neh. Aduh. Waduh, wah, bajingan malah duyoi. Wah, bocah kurang ajar. Cemplung ke kawah wae. Ayo. Darang sang Bathara Patuk amondong si jabang bayi katan kanyono-nyono lampahe us prateng puncaking gunung Jamurdwipa nata ing mriku papan panggenaning kawah Candra Dimuga kaya sinurung lekasira bayi sigra kauncalaken ing tengahing kawah Denjet limadyaning kawah Candra Dimuka datan saya lebur nanging saya subur jumedhul satriya bagus. Ayo mati kowe. Aduh.
ana menungsa kok bentuke apik-apik. Blegegek ugek sak tulita. Mil. Ora kaya adat biasane, Pak. Lah cilik kok. Lah gedhe lah mel. Cilik lah ya mil ngono to, Tru. Ya. Sajake ngece bocah iki. Lho, ngece piye to? Bentuke kaya Vespa ngene kok diarani apik. Kowe sapa? Wah, aku Eyang Semar. Eyang Semar, mbahku kowe. Iya. Gurimu kuwi sapa, Mbah? Kowe sing ning gurine Mbah Semar. Kowe sapa? Matamu meleroki aku wae. Hei! Kowe sapa? Ponden sampun. Kakang kula niki budhek. Kakang kula niki tunarungon. Mula lungguhe anteng tanpa mengo kiwa tengen. Oh, budhek. Kok bentukane kaya wong Nippon Jepang. Lho. Niku putrane bapak nomor pisan. Wah, nalika taun pinten supe kula. Lah, kowe kepiye to? Arep cerita kok lali. Niki pancen kakang kula menungsa lumrah ning budhek, ngoten lho. Lah iya kowe iki mau wis omong, Nyuk. Kowe mau wis omong. Wah, tuwek pikun. Pon. Niki asli kakang kula. Pancen peranakan Jepang terus to. Terus kok dideke kaya wong Nippon Jepang. Saat Perang Dunia Kedua, kota Hiroshima dan Nagasaki dibom atom dengan sekutu. Lah niku Jepang lak kalah. Mula Jepang sing teng Indonesia kudu mulih teng negara Jepang mriko. Ya. Kok enten Jepang wedok nangis nok bandara. Anak bandara porong ya pisan. Porong anak bandara ning pelabuhan. Lek mboten salah ngoten. Nangis ketinggalan kapal. Terus ditemu bapak. Nah, beto mulih lahir niki, irik niki. Oh, iki asli peranakan Jepang. Jenenge sapa? Nah, niki lek teng Jepang mriku asline Tokero. Sapa? Tokero. Bareng mulih Jepang, mulih Jawa. Ilang Jawa ngandhakake mata kera. Oh, ngono ya. Mantap, Truk. Mantap dengkulmu melocot kowe. Lah, apa to, Le? Hah? Kowe ngarani kakangmu kakang cocot. Pun. Wes. Engko pokoke ndang das. Pengendange nesu ya. Mau tak pijeti iki kaya wis kewesel. Aku ki sapa, Mbah? Samane ku dereng gadah jeneng. Aku rung duwe jeneng, aku gak ana jeneng, Mbah. Niki jane mboten wajiban kula. Nek kewajiban wong tuwa jenengan. Gandeng sampean dereng ketemu kalian bapak ibu sampean. Kula paringi asma. Asma ingkang Kinarya Japa. Karena jenengan lahir digedhekake kalian wisaning kawah candra dimuka wisaning geni. Kula paringi nami jenengan Raden Wisageni ya Raden Wisageni. Sineksen jagat sak isine.
wis anggeni, Mbah. Iya. Banjur wong tuaku ki sapa, Mbah? Kula mboten ngertos. Yen takon wong tuwa sampean, nika enten wong nganggo jubah putih nika mangtang letindi to, Mbah? Lah nika lho. Oh. Kae Mbah nganggo jubah putih kaya medhon kae, Mbah. Iya. Oke. Nah, niku mangtang leti lek mboten ngertos mang sadui. Sadui. Ning bawana ana bocah murang tata ngadhep marang para dewa tanpa suba seta. Kita iku sapa? Kita ki apa? Kita ki piye? Aku wis anggeni, kowe ngeti-ngeti jenenge wong ora nyelameti wawas wae. Ayo, parasan dadak suwen perlu kita suwaning kene iki ana apa? Dipenge aja kita wis anggeni ya, wis anggeni ana perlu apa? Aku goleki bapa ibuku. Kowe ngerti apa ora ana ngendi bapa ibuku lho? Ulun ora mangerti, ulun mboyang ngerti dewa goblok.
kono ing awiyatmu dari arom ing weladalah bocah ora sabene bocah iya yen ngono ulun bakal minta sraya marang para Pandhawa. Sampun. Demane niku sampun telas, Den. Isik kelo. Pundi to? Isik. Jen matamu. Mata-matane wong tuwek kuwi ora sopan, mengko dosa. Pundi to, pundi. Isik kuwi lho, Mbah. Jejer-jejer nganggo klambi ijo, jiro, pelima kuwi lho, Mbah. Gundul mama. Lah apa to, Mbah? Kuwi ngono dudu dewa, kuwi ngono jenenge sinden. Sinden? Heeh. Lah sinden iki panganan apa? Wis cilik arep mangan sinden. Sinden ki apa sinden kuwi sing tukang nyanyi. Ana wayangan, ana campur sari ngono kae. Wah, sing ngono kuwi. Heeh. Kuwi dudu dewa, kuwi ya menungsa lumrah. Ngono? Iya. Jajal sampeyan lek pancen satriya sampean takoni mriku. Ditakoni piye? Mbok, monggo. Hei, Den, si Den. Jenengmu sapa? Hei. Wah. Ngopo, Bagong? Ora ngerti jenengmu wong peng-pengan ora ngerti jenengmu. Arep ngopo? Lek sinden kuwi aja dikonone dialusi. Ngene tak tontoni mikir. Dimatne matane. Mbak Sinden. Namine aduh diselik dilirik. Namine sinten, Mbak? Mangga sing paling celak kula piye, Mbak? Nggih, nami kula Wulan. Jenenge apik, Pak. Apa? Jenenge Bulan, Wulan. Monggo Gus, mereka riyen kersane bocah-bocah ndlogon niku sing gojekan. Mbak Sinten namine Wulan. Nggih. Pun gadah garwa utawa pacar dereng, Mbak? Lek garwa dereng. Oh, pacar. Sampun. Aduh, telat. Ora apa-apa, ning dhuwur panggung ki bebas. Ora lek diseneni paling ya dibacok ngono ae. Mbak Wulan, yuswane berapa, Mbak? Menawa sik nutut. 23 tahun. Waduh, setengahku dhewe kuwi ora nutut. Wah, engko lek tak arep tak wabrake ora nganu. Nembang mawon, Mbak, kula tak ngrungokne swara sampeyan. Nembang napa, Mbak Wulan? Mbak Rembulan. Diwenehi kadung tresna mawon. Kadung tresna? Oke. Monggo. Oh, nganu, serambat. Saged Mbak serambat, Mbak? Nggih. Oke, monggo. Serambat congko enek bintang tamu sing nyeleni. Monggo.
duwe. Hei! Hop. Lalu mangsa paru sing maksud juga Etang salipan dikit kayunya selagamu Saya nambahin dasar ayu Tepuk tangan, tepuk tangan. Keramu kelatiku tadi komik Bersama seperti aku bercerita Benar tak aku coba Dan curi nawangi Dan saling mengatiku karena bisa lalu Bintang kecil langit yang biru Waduh. amat banyak menghias angkasa aku ingin terbang dan menari jauh tinggi di tempat kau berada. Tepuk tangan. Wah, jen. Binatang tamune teko. Bintang tamu Dar. Ora Dar. Bintang tamu jah kami sosolen ae. Kami sosolen wong ngece. Dek, sapa iki? Haidar. Haidar. Katon-katone aku kepinginane nginep ana ngene ayah senyum-senyum dhewe iki weanan karo sapa Dar? Wah, demit. Demitnya gawet. Sapa? Matomblok. Mbah kuwi. Wis tuwi. Engko tak kewempit kapok. Di putu lho, Mbah. La ilaha Iya, illallah. kok iso kowe iki putuku kok iso ape mbok apakna aku wis iso apa urung? Dar, Haidar. Kowe kok koyo iki lho. Dikempet. Nah, jangan. Monggo. Mbah, sinten? Mbah Tomblok. Teplok. Tomblok. Wah. Waduh, pripun niku, Mbah? Pripun? Di napakne disaine pripun? Monggo. Pun kersane disayang mamre wentek gelis gede ya le. Muga-muga dadi dalang sing top kondiang. Amin. Nggih. Haidar. Nah. Tak takoki. Kelas pira? 4. 4. Keparat murang toto. Stop. Gelut ae le, gelut. Kalau bubar pisan. Oke. Wes. Bathara Guru mandek kowe. Cerena
Jaya Parto Wekasan Newahe Kotana Yeka Wisang Rimaya Sang Hyang Supradipta Waspadaken kados rawuhipun Hyang Pikulun Bathara Guru. Hyang Pikulun sarawuh paduka kula ngaturaken bekti kula katur. Iya Puntadewa wis tak tampa tumiba sapadha-padha. Rama Kulun sarawuh paduka pun putra ngaturaken pangabekti mugi konjuk. Iya Kresna amarga wektu dina iki wektunipun mepet prasaja wae blak kotang terus terang Pukulun Bathara Guru bakal minta sraya marang para Pandhawa awit ana bocah ingkang nyolowadi wani gawe gonjang ganjing Kaiwangan Suralaya. Dara wah jlitheng kakangku piye ora sandadak kesuwen temokno bocah kuwi mau Bardara. Niki putra paduka Gus ampun grusa-grusu ora Kakang Semar aku ora duwe putra kang kaya bocah iki ora duwe keduga saestu Gus niki putra paduka kalian pun Betari Drasanala kula wantun sumpah Gus anak kungger Rama Kakang Semar biyunge bocah iki ana ngendi dipun berandat teng Tunggul Malaya Gus putraku nggih wisanggeni ayo tak kanthi ngupadi sibu menyang Tunggul Malaya monggo Rama
Kaget aku tak kira aku. Kakang Janaka. Dewa Srani. Dasar para nyata. Ayo, minggato saka kene. Ora sah ngupati bojomu si Dresanala. Dresanala wis dadi garwaku. Wong ora duwe keduga ya mung kaya kowe kuwi Dewa Srani. Sampun kepanggih kekalih ingkang putri kelawan ingkang kakung Gus. Rukun agawe santosa cerah agawe bubrah memayu hayuning bawana sura Sudrajaya ning rat lebur dening pangastuti.